Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu lagi bos. Model gue iseng ngelumpuk. Enek sing gawe wedang. Enek sing ngiseni banyu. Enek sing ngudek bumbu. Jan wong sak omah repot. Repot kabeh, Bos. Tapi metu goan. Iya, Mbak Sita mengatek sushi rong anu. Gowo. Lagi. Iki lho. Ana sing ngiseni banyu. Tukang wedang. Ya ngono diseni kabeh engko awake nek ngelak. Mangan ben bar mangan kan nelak sumber. Susu adem. Iki bumbune, Bos. Bumbu gule. Lah jadi iki engko Anu, mama iki anu. guline dimasak pisan, Bos. Engko awake dhewe ngene bakar-bakar ngono kae ngono, Bos. Oke. Dan ya, Ono ikan bidah. ya saking ngomong banyu saka anu malah atrek. Nah, iki kudune kayu ning pawon masak iki menak. Lande kayu. Entah. Kene anu iwae padha iwae mek kayu kabeh iki, cacah iki. Anu tutup. Heeh. Iwae mek kayu masak ben ning pawon. Kurang. Lho. Kurang iki. Jatane bek Opo? dudute Iya. bek. Dite oke. Tutu-tutune oke. Lho gaji kemrewambiang. Gaji. Gaji. Yo, Bos, masak, Bos. Oh, pane anak wong wijang. Yo. Ambune sawedep. Tidak salame gak kurang, Bu. Engko langsung di anu cemplungno nang sayure ya. Gule iki ahline. Masak gule iki ahline Mbak Sita. Iya. Mbak Sita masak gule. Rambyang. Ana duane. Iki piye kentane apa? Ngene mateng kok. Kurang mateng iki. Lagi engko terus Dicemplungno. terus cemplung. Kok terus diapakno? Saya aja mbok tinggal. Oh, Kok oke. bumbu ki gak oleh tinggal. Iki duduk terus berarti. Salat heeh. Oh, Ya, jadi bumbune aja oleh ditinggal, diudeki terus. nunggoni terus. Hmm. Mbak Sita soalnya gak kuat ngaduk susui. Sikile baru mari. Lambune lho. Sawedep. Kuwi mbok duliti wakno entahno enak kuwi. Masa Jajal lah. Duliti wak entah. rangkole blok. Kan ngene di wanda. Kak, aku nge takon nggih apa nggih? Wedang jahe. Yo nggone meneng kok. Lah iki gue apa, Bu? Jahe lagi tuku apa to? Jangan nih kalau Oh, nganggo udang anu piring, udang andong. tondo. Apa dong apa jenenge? Apa? Iki lho, Prek. dong pring. Hei, Dong. adong kamu. Iki gerek sing kumpul, Yut. gerek galih. Terus Jane deh. Rio. Rio, Rio bobu Putres. Putres to. Sing bobunya sapa Rio? Rio ora aktif. Gak duwe ya. Sayang, madang dulu. Dik kowe mek apa ya acaramu? Kon nyoteng pisan ya lo. Sayang, kembali lagi di Or Martin. Makan dulu baru banting. Kowe kon gawe anu jahe. Jene ndi, Bu? Lah kuwi lho. Jangan tuwe. Engko kunir mbok gawe, heeh. Ada bumbu kan? Ngelak angkruk sik ngono lho. Apa kursi? Wes nyoteng-nyoteng wani jebol aja aku disoteng arah truk iki kok. Lha Alami bingung meri ngomong apa. Durasi. sik sop ning jupuk Iki kur ngombe kopi tok ae batur iwut. Mateng mangan. Delok to. Ceritane ku nek wis mateng arek mangan. Ceritane. Arek mangan. Iya, mangan ki apa sih kok pangan? Arek mangan sate.
Oke. Oke bos, jadi iki aku baterai ngombe kopi, aku ngombe jahe. Soalnya awakku lagi gak fit bos. Bayar menit sih. Jadi kita akan guna kopi jahe, dikali gana jahe ini sak tengah. Jadi melas. Jahe setengah kilo di jahe kabeh. Gimana? Bayar mantap. Ya rokok, ya rokok. Oh, ini. Awak sini gak fit kudune. Kelompokno. Oh, raup Ya bos. Wes matang. Ayo mana? Bayar lah. Sayang. Nah, iki udah. Mbak Sita sini masalahnya. Bayar. Sayang. Piye? Dun. Endi mau marah? Wes mateng bos guline bos. Ini jeblok iki. Jika ya apik to. Jadi nang ayo padha imbo. Ini piye ta, Kak? Hah? Piye ta? Tolong bos anu tutup iki piye? Kak, Lah iki Kak anu nek Kak. Bisa iki. ubis, ambil Sambal kacang. kacang. Niki brambang, bawang Uyah. merah, Lombok. oke, Oke lho. dan Yang jeruk, ngomongin nek beli gule. Iya. Lewe teman. Mangan lah sing untuk nanti malam. Anu, Urung masak, Bos. nanti masak oseng. Terus nyate. Lagi kok nek turah ya kanggo nanti malam. Gitu. Itu ta amno kaenda saya kira ngantekno. Iya menawa gampangane nek turah, soalnya kan akeh to keluargane. Umpamane. Gampangane Kak. Ora apa ganda mangan. Bumbu ning piye? ya kentang. Bentanan sikile sithik krukang lho. Bumbu ning piye? Aku nggih. Aku lecak nyaduk kowe ijo iso. Oh iso. Mlaku iso ngono. Nek gak ngono men derane ngene Kak. Ora ngono. Ini ora makui. Padha nyanyi iki bendinggo iki. Tinggal. Bedenggol ora apa-apa, wong edok wis Sih kok. gajah ngono kuwi. Nek maksud kuwi nang ngene. Dah. Ora ngono, Jon. Demi sikil iki ngene kok. Bisa mangan. Mangan sih. Isre tak. Kawan Kak. Sayang. Rokoke benet ora to yo. Ngomong. Nanti bahas angke Kak Tumut. Mangan. Memang berat, ibu ini toh. Mau. Gak main aku. Mantap. Gak main aku mandi ini. Wis tondang mangan. Kan benar mana piringan di Ibu ya. Tondang rasa leman wae. Kayak biasane ngono lho. Jadi piye? Wis tondang mangan sik. Sing tenang. Tenang, Bos. Oh iya, tak takoki Caca. Sasture apa nih? Lali aku, Bos. Gak, kita takoki kabeh. Sasture piye? Enak, Bos. Tapi pedes. Pedes. Tapi empuk ora? Daginge. Empuk daging. Daginge empuk. Lu ngatos. Ora ning ngono to, ulet apa-apa ngono. Wis pedes kok. Kalau wendengi kuwi lho. Wis diomongi doktere lho, jane. Wis ora gatek malah lombong lalap lho. Ini diomongi doktere, Bos. Jadi kaleman pedes. Kaleman apa? Ya oleh mana apa tapi kale pedes. Ya iya tapi kale pedes. Jadi tiga Tony jasmu kurang ke tentara. Biar enak pura masane buamu enak pura. Enak. Gurih. Piye Bos nek anu komeno. Digule Bos iki. Wae pas pon. Awake kaya apa iki wae kaya spon. Spon apa? Empuk apa atas? Empuk.
Dah kalau dipilih apa nih kalau? Aku mau dong jeruk, bambang, Tanya apa? bawang merah aku gak seneng. Tanya apa? Metu misan lo. Ya gak seneng aku. Dadak ra jenenge ragule terus apa? Aku seneng aku. Ya sambel tok ini iki. Sambel ya? Nganggo apa? Kayak dong jeruk. Terus gitu apa? Eh? Aku mana nih kita ini aku ning enak balung gedong aku tahu. Wes bang. Aku sementara enak duduh sambal kacang. Gantian sing rekam. Berapa mati? Nyamangan no. Biar kita. Enak balung iki wes mampu. Ya diketute aja. Belum susu. Ya sumsum. Kan lemak nih. Enak sumsume. Sadati kok talang. Kowe nggo garbu re. Anu ae lho, jika sunduk apa, sodo apa ngono. Jajan sakur. Remo lah jadi iki kita mangan pakai aturan rokokan. Ya. Kowe belum ngiwangi aku ora? Iya. Ngiwangi apa wi? Tata-tata ning kene nggo. Lem kok. Ya cara bakar-bakar mau ora ta? Melok. Ora tenan. Tapi minggat jadi latihan. Latihan tercawe. Kasih latih. Cah silat ya. Kakak. Jadi iki ponaku enek Alvin, Calvin, iki Rizky. Ngene bos. Ora apa kok. Dengaran iso munggah iki ana apa? Wiro nek Gak mau ajak ini gak apa apa-apa. Gak apa-apa dolan ya. Biasane iki arah munggah soalnya dalane angel. Terus kuwi nek bocah iki ning sepeda gak iso mlaku. Aku iso kok. Iso ya nek mlaku terus bocah. Aku lho iso Mbak Mon. Kelas 6. Kelas 6. Kelas 6 SMP. 6 SMP. Masjid. Dadi bocil men ta we? Ya, iya padamu. Padamunya bos. Iki pun aku Alvin ngomongnya kayak bos sing ngarepe panggil lapangan kae. Banita. Mbak Banita ki kowe seruh to. Seru ya? Ya. Oke baik Mbak Anita wis seru. Ana piye nggih masane piye rasane? Enak. Enak ya? Enak piye? Maksudnya ki piye? Sip ya. Maksudnya ki piye enak iki cermono empuk gurih padesen kasinen Gurih ya. Gurih ki ya. gurih ki enak Ya lembut Piye ya ta? gurih. piye Lembut ya gurih. ya enak to gak kasinen gak apa enak ya Pedesane ndak lambeku jeber. lho nek lambemu yo jeber terus soal Terus. Lagi sekolah tekan nggon berapa wis mulai ya? Aku ujian. Ujian praktek. ujian wis ngedek es Ora. Jan anu kuwi lho kan arep KI to. Gak ngawur. Arep KI ring Bali. Cara ring KI ujian se Ora ning Bali tanggal piro? tanggal 6. Tanggal so 6. Senin lho Jon Oh, Senin idek iki. yo Senin ki ndak nggih apa to Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin wi ndak Ana selamat Bos. Oke, amin. Bungane tak bungane selamat. Lah yo sama ora? Padamu. Sani ra apa-apa. 2000 kira-kira turak anu kurang berah Oke, jadi Ali arep ning Bali, bungane lancar ning Bali. Rekreasi apa dolan? Rekreasi apa dolan? Rekreasi tak dolan. Oke, jadi ngono bos iki acaranya permangan kecil lain antara kali. Terus lagi ditunggu kegiatan berikutnya. Ngono konten tak yang kene bukan sudah dan terima kasih. Jadi terus video-video ini Kang Jon, aja lali di subscribe, komen, di like. yo aja bosen Aja bosan-bosan menonton video ini. Pantau terus. yo nek bosen disetel HP-ne gledaran tinggal kegiatan apa Salam asoy. Salam sehat. Walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.